Banyak kali ini memenuhi permintaan kangge pinanganten. Oke, adikku Sandy dan Sinta selamat menemukan baru dan semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Satu geding kali ini dadi hati gegaraning wong akrami. Semoga diajeng Ica tunjukkan pesona berkolaborasi bersama Dinar Budaya Campur Sari. Para rawuh kain hormatan sugeng mikirna ketangken kanthi mardu mading mana kalian Campur Sari Dinar Budaya Campur Sari masuk deh. Apa toh ya? Sore-sore ijek sore jembulet sik ya, Mas. Nah, iki ya. Kekaraning wong akrami dudu pondo dudu rupa manuke Juwanto muni hamong ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel kang langkung Iki bawane iki kusuk kaya diganggu piye to? Iki pengaco kerisuan dalam kericuan tan kena tumbas harta wah ya gayeng iki formasine ya weh iki kok malah ana apa kuwi jus pakel apa ayo Mas malah rebukan dewe piye to iki? Semoga Pak. Semoga. Sansaya dalu arah selingtang gumetak lir katon ngencaning alis gojleng kok podong waru doyong titik romo winda darah
tukil. Nggih. Iki ya bos wedhus padha ae. Endi Mas? Ah kae ra ketok wong ning mburi. Endi to? Lah kae ngarep lawang lho. Endi to Mas? Lah kae. Ora ngerti ya lah kae lah wong iki sing endi to? Iya. Sing delok awakmu ra Sing ketek. delok semene kae. Apa iki bos kabeh to iki? Ya iya termasuk kaos iki ya sing nunak-nunuk iki ya. Bos Ya mau kincil. raga-raga ya Mas aku ya ngapa ngono Mas jebule gon liwat. Nggih, semoga. Sugeng dalu sugeng rawuh para pamirsa ingkang diremeh kakung Sumono Putri. Sugeng mangke midhangetken kanthi pardu bani-bani semonggo kalian campur sari dinar budaya Masode. Pak Kaji Bowo, Pak Kaji Nur, Pak Kaji Bostari sugeng dalu. Nganti miring-miring joget nganti kulit-kulit dinar budaya campur sari.